menika Kyai. Estu kula sampun bosen urip, kula nyuwun pecah. Piye? Piye Anoman? Kula nyuwun pecah. Kowe njaluk mati? Inggih. Anoman, kula wonten ingkang dawuh. Yen to mati kuwi kapirang ana cacah telu. Mati nista, mati madya, mati utama. Yen Kyai Urama ngendikake mati syahid. Lho, mati nista mati kados pundi? Mati nista kuwi mati sing durung teka titi wancine. Contone wong lampus diri utawa bunuh diri. Kuwi jenenge matine mati nista. Ora bakal antuk kasuwargan malah nyemplung neraka yumani. Kuwi mati nista. Menawi mati madya. Mati madya ki mati sing wis dikersake karo sing gawe urip. Wis teka takdire utawa teka garise, kuwi jenenge matine mati madya. Menawi mati utama utawi mati syahid, lah kuwi mati sing mbelani bebener. Mati sing mbelani negarane dadi pahlawane negara. Mati sing mbelani agamane, kuwi jenenge matine mati utama utawa mati syahid. Mongko kowe kuwi durung teka titi wancimu lho Anoman. Kowe kuwi durung teka garismu kok bakal njaluk mati. Tak duduhke sisan yen to matimu besok ngenteni turun Janaka kaping 7 ya sing diarani warenge Raden Janaka. Waduh, Yayi. Oh. Suram diwangkara kingken lir manguswa kang layon denya ilang kang memanise wadananira layung kumelku cemrah nyomretane waduh Yai kula aturi njabel pangandika apa duka Kyai. Lah kok jebul pecah kula benjang ngentosi waring Raden Janaka, turun Raden Janaka kaping 7. Oh Kyai. Pinten taun malih Kyai benjang pecah kula menika wonten lampan menapa? Besok matimu kuwi ana lakon Anoman Banjut utawa Anoman Swarga. Mbok inggih dipun cuplikaken sekedhik kemawon lampan Anoman Swarga menika Kyai. Ya sok nek ditanggap mrene meneh tak lakokne Anoman. Kowe kuwi kewan iso mlebu swarga. Kowe kuwi kewan. Iso mlebu swarga. Merga gedhe labuhamu tumrap negara lan gedhe labuhamu tumrap bebener. Mula kowe bakal mlebu swarga. Wong kitab suci ana kitab suci sing nerangake asu kuwi iso mlebu swarga. Rungokno, yoga kok malah ora iso mlebu swarga. Anoman
wonten ingkang dawuh kuwi aja nangis.